Gerajakan Banyuwangi. Wah, tatan iki luar biasa loh, Pak. Ngapa? Nyuwun sewu, ora mung olah swara tapi tarine juga hebat. Wah, nggih. Wah, wingi pramen apa, Nduk? Nyekel mic. Pripun? Wingi pramen apa? Kok macak wayang Oh, Sri Kandi Mustaka Weni. Nggih. Ya, kita tuh beda berapa tahun sih, Dek? Beda berapa? Mbak Lintang kelas berapa? Aku kelas 2. Aku kelas 3. Kelas 3 SMP. Oh. Oh, Lucu toh, Mas? apik jane sepantaran iki. Wah, jan cocok iki. Sik toh, kowe iki lho wis tuwek bareng karo rumah aku. Ora iki nek iki kan pancen bapaknya juga seniman, ibunya seniman. Bener. Mbak Tata iki bapake dalang, ibuke juga pesinden. Lah narine iki nurun saka Sinten? Mbak Dewati Dik ya. Bulik ya. Retno Dewati to? Nggih. Udu. Kayak dokter kok ngam. Oh, kemeroh berarti iki. Kemeruh. Enak dokter kok jogetan iki. Kok kemeruh. Yo coba Gerajakan Banyuwangi Mas Jendra gen Toto. Nah, ya. Engko lagu-lagu iso lajeng wonten ing gara-gara kalih Candi TV. Siap. Yuk, Gerajakan Banyuwangi. Monggo para kanca garap gamelan plus musik. Gerajakan Banyuwangi Raino bengi sing ayu sepi anang wadon hanakani Sambyur-sambyuran Gandeng tangan ning pinggiran pinggir pesisir Gerajakan bisik ke bisik semayanan matri janji sir-siran Raino